lagate wis. Lagate kaya blas mikir balurah ngapen. Wah, ada ganyongan dinang ngriki lho bojone. Kowe iki mbocot teko kono. Anu Mas Aito, Mas kan ya 750. Kowe iki lho teko kono lho, nuwun sewu balurah. Ingkang pundi menika balurah. Balurah menika lho, lek. Balurah. Elah terus. Kayak lagune lho. Kowe ora samune nek lagune apa? Balurah tak jeruk balurah alasan Apa? nunggu putu turu le. Ujune terus dilus-lus. Tapi luar biasa cinta putu. Cinta budaya, cinta anak putu. Lurah kuwi wis enek artine lurus dan terarah. Ora. Lurah iki mung ning sirah. Balurah kene iki apik lho, Gung. Lah bayangno desa kene nek omahku wong 7, balurah iki nggo rokok besar sok Surya. Duit 500 karo Surya kuwi ibarat tembung wis 800.000. Lah ping 7 piro? Oh iya. Ha mung ning sirah dadi lurah. Penak iki dadi juru kunci. Lah kok iso kuwi? Juru kunci penak kok ora napa bayaran ene wong parkir helme dijunguk motore jumuk. Lah kuwi maling bila padha karo maling. Hah? Balurah. S1 saya, mari lho. Kok iso satu-satu ora kuwi kok. Paling ndak kuwi. Tak jumuk. Dijiko. Ya guyon ya. Nyambut gawe dhisik. Yo. Hey. Matamu. Kamu yo bang abot. Pantol jung tambah sore pantol. Adewe iki nek kene wis terkenal ganongan kondang rata. Kondang yo brene nyekel kowe ndang ceklek. Kondang kaluka wis teko Kalimantan, Sumatera, Korea, Malaysia. Menika rosok. Lah kok kowe iki perkara ngene iki kok iso jereh iki lho ki ya apa lho iki. Bayaran ku tak kene kowe jumul kowe. Tenan. Bayaran ku tak kene kowe. Dadak kuwi angkatan. Selamat saya. Baik jono bae kowe bae. Wong ki mbaya sing tata Potongan mabut kuwi. Lah iya lah kowe iki paling ngendak lah totalitas. Aku iki totalitas tapi aku dadi seniman iki dino gak iso meksa nemen-nemen. Lah ngopo? Aku melorot tuh kene. Ya ora ngono wong ki kabeh ki lah ya wong Ponorogo lho nggih. Menika nek tamune saka Kalimantan lho iki kok nek ngono ki. Lah jalan bosok. Wah, Kowe sing bawa sok, enak sing bawa sok. Bisa ngajari ora? Ora iso. Ayo men, besok yo. Di Mas Ketuk. Oi. Ayo oi.
Jaluk ditewu. Jaluk ditewu. Tewu netok. Jaluk ditewu. Paitan kaya ngono kuwi terus santos. Kowe lecet apa? Aku lecet Tak candal tali gontingmu mak tetek teu mak. Lah yo sing lecet ki lak yo kowe. Aku ngono. Oh ya baru lama kayak ditamu kalian baron langsung. Lain. Iso teko kono ki lho ngomong. Lah kowe lecet ya. Wasik cok. Udah balik. Balurang. Tesih, Mbak. Oblok yo kok kenapa? Iya, guna ya. Buya ya buya. Seniman iki ngajane seniman iki enek selawatan. Nah. Selawatan bareng lho. Oh nyanyi ngono Nyanyi lho. Gimana ki? Ya lah bocah ki ora mangkat mau ki ngopo terus. Ini nek Ora kedai Mas. selawatan sing biasane gitu. Ya iya. Nek iki variane. Iya ya. Pripun? Gayane privo. Ning wong kuwi nyapa to? Iki galongan wis tak urusan. Ah, iki ndodone seniman iki kudu. Seniman iki dadi barometer seniman ora memandang Iki contoh bocah cilik. bocah-bocah selawatan yo ngaji. Iya iya wong dhewe galongan pondok. Mas aku sadurunge pondok Salin. Salatullah salamullah. Terusno. Masih ngaji kowe. Terusno. Adewe ning kene iki wong loro. Kok kowe iki terus meneng lho paling ndak nek aku salatullah salamullah kowe iki ayo. Ya ya. Salatullah. Aku sedeng. Ya ya ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasi habibillah. ya ampun ana duit digawe apa Ana duit digawe mantu. mantu geden mantune sapa Mantu gede mantu le balura. teng tang teng ding teng yang gawe ngono kuwi Goyang. teng tang teng ding teng teng ding teng tang teng ding teng teng tang teng ding teng dia tengah kono barang ya ngerti barang po ana kayu digawe apa Ana kayu digawe lemari. lemari gede lemari sapa Lemari gede lemari le balura. Terakhir terbukti nih gue juga nih kayak lemari ini gobut Gede balura. gede dumbur wong nek ora ono yo balura pisan kasih ana gurungan digawe apa Ana kurungan digawe adaman. manuk gede manuke sapa sapa pangwike wong iki aja keranjingan ngono kuwi paling endak kowe lak iso jeber kudu iso gulung Aja kuwi gak bisa nang. lah sing mulia kowe dhisik lho ana kurungan digawe apa Ana kurungan digawe adaman. lah iya manuk gede manuke sapa Apa ki apa? Lah, Batak iki manuke balura kok Kae lo bugeru. eh Bugeru.
Iya, beli baru. Ora mungkin. Bu guru kira wis dasare trak yo sakmene. Trak dasare ageng to, Mbak? Lah paling ndak iki lek iso gulung kudu iso jeber ya iso gulung. Bayang misalnya kan. Saiki lek enek ukara ana emas digawe apa? Ana emas digawe kalung. Lagi. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gedhe kalunge Bulurah. Ya, iki trayo kalunge menika Bulurah. Ya. Kalunge gedhi. Gedhe wong lanang. Ana dompet digawe apa? Apa iki? Ana dompet digawe ada duwe. Iki nyanyimu piye? Iki lho rene ya to iki nek kamu. Ana dompet digawe apa? Ana duwe digawe mati. Dompet digawe apa? Ayo. Wis digawe Ana cerut. Ana dompet goadan apa? Ana dompet digo ada duwe. Duit gedhi duwite sapa? Oh, enak itu baca Iki lho sawono. nek duit gedhe duwite Bulurah. Ya ampun duwite Bulurah trayo kata. Gawe acara gedene semene iki ora kurang. Oh, loro iki kompak kok, Pak. Rejan-rejan ramen-ramen. Oh, enak kok. Ana gelas dinggo ada apa? Ana gelas digawe ada susu. Susu gedhi susune sapa? Aku ora wani jawab. Ora wani jawab. Lah ini apa to kok arahmu rono diadah teh ya kena, diadah kopi ya kena. Iki sehat iki susu. Lah iya, lah nek mau gelar iku bisa mbuluk. Misalnya ada Bulurah yo. Lah menikah ta Bulurah? Kayak Enggak kursi menikah lah lepas. aja gele. Ora kecup. Pasung kecup iki ana atine. Kecup ya apa? Kecup ke ini kekuatan keluarga sing merobatkan terlebih ibu rumah tangga. Nah, kecup. Cup ini CUP. Saya ini cinta untuk Bapak Lurah. Oh, iya. Iya ketemu lagi. Anak kelas enggak ada apa? Ana gelas digawe ada susu. Lagi. Susu gedhi susu sapa? Susu gede susune mbokku. Ora wani Bulurah. Yo yo. Mantane kalau ngarep ben dadi saksi didelok masyarakat kene karo wong Boloreal. Susu gede. Oke. Ayo. Hei. Ayo mateni duduk. Ini tanggung jawabnya mau mana Mas? Jujur Mas ya. Mau cilik jujur. Iki apa iki? Jaluk anu sambatan junjunge ngono teman-teman. Mas, kudu dijunjung. Iki lho buktine cinta niku lanang karo wedok. Nggih. Tak kira nek pemilih terus arepan jaluk tulung. Nggih matur suwun. Halo Mas nggih. Nggih. Balon. Bu. Wes. Ayo lanjut Mas. Ayo weh.
Gendal matamu. Kuwi ngono gendane baku. Lah nek kok dicepai jate lho kah kok lek gendal aku lak rono kok. Ya. Tak jebok kono. Lagune ana Pak ya. Iki lagune luwe becik paten nono. Paten ndok paten. Tak jebok kono sita. Ana susu. Kuwi sume. Aja kuwi ya. Yo, sak gulungan saya. Ayo, oh! Hai! Hei! Susu ibu menambah kesehatan, susu sapi menambah kesegaran, susu kaleng menambah kekuatan, susu tante rasane koyo es susu tegese tanpa tebu yen tak salah bakule katon ayu sopo yen nyawatran setegukan nyawa susu ketoke putih tenang. Iki cara dadi bojo ora patut. Iki wong wedok sing ora kena digawe omah-omah. Lah kok ngopo ki nyapa tak ngurusi keluargaku iki. Masalah ketore mlaku kok ngene. Wong ki beda-beda. Wong wedok kena didelok karo sikile, Bos. Nyapa? Wong wedok rek mlakune ngene. Nyapa kuwi? Kuwi gak kena gawe kerja keras. Lah kuwi kolak pangan keprisim ngakune kok. Kuwi nek sikile ngene. Enek neh ora. Enak-enak kaya bojoku iki. Nyapa? Sikile mengkeret ngene. Iki saya angel raja-rajatane. Lah nek kaya ora bingung apa? Cinta. Oh, cinta. Perkara cinta wingi lak ora mandang segalanya lah yang ngono lho. Rati-rati maju mawon. Iki sami tak lho. Samita muju. Lagi omah-omah. Lagi omah-omah. Nuwun sewu Dik Cahayu. Umpama adewe besok ki nek wis omah-omah, aku ki kok duwe cita-cita besok kowe tak jak dolan ning nggon mall, tak tukokne kowe sing gedhe dhuwur kuwi lak dingge hari anniversary. Paling enggak 1 tahun kita jadian ya Cahayu ya. Iya. Aku nek setahun anniversary lah tak tukokne kowe. Apa iki, Mas? Nek anniversary ya apa? Lagi. Mbok tukone apa bojo Mas? Anniversary lho. Oh iya. Sama tukone apa? Beras Sama tukone apa? Cara mantenannya wong wedok cinta. Kalung. Apa jam? Jadi wis. Apa no? serok. Sing mikir iki jane mau utangnya oke. Ora kabeh iki kan pangan di planning. Lah planning mikir suwi maksud iki dikali sapa oke ngene. Planning paling enggak Alah kebel lah kan. Ora Mas. Kene. Putra Dewa atau Putra Dewa to? Iki tapi bawa dhewe. Paling ora ya ditukokne ali-ali. Ali-ali kan gede hadiah aku tak temone kowe gede tinggal nyekseni iki ali-ali ra ngono. Aku iki ora samas ora apa duit ker 20.000 tukang iwak kodok. Cari-cari. Ngopo iki? Iwak kodok. Ayo nih, dong. Sing Kowe ku ya jebles ae lho iki. Iya. Paling enggak besok bar tak
tukokne kowe kuwi tak jak mampir restoran. Yo. Paling endak udang bakar karo gurami saus tiram ya ndak Cahayu ya. Alah. Lah kok ora sampe. Woi, sambel plelek. Lah ki lak kowe to ndong. Wes pokoke dewanten iki diwales nganti. Nah kuwi. Mas, aja seneng dadi manten ya seneng dadi manten.